Dulur-dulur. Soalnya keadaan pun rodok bengi. Sampur mulai esuk kula bagi loro. Lah sarane tamu tambah kathah kula bagi papat setuju? Setuju. Ayo terus. Cek umman iki. Terus. Ayo ngombe terus. Ayo iya. Tandai maju Dik. Iteng klapa Jawa kahing ngadepatan Napa Pak gendinge Pak? Pundutanipun menapa Pak? Tapi kecil-kecil dangdut. Tandake pun ditempel. Oh, beres. Ojo lemu, ojo dipegat, nek dipegat eman lumbruke. Ager-ager dicampur gotir, diwadahi mindar mindur. Angger-angger gak tau mampir, bareng mampir dadak kecemplung sumur. Marina bengkel kapal, tukang sekrap anak kompeni, kurang pernah kurang apal, minta maaf saudara sini. Tukang sekrap anak kompeni, anak sekolah juru bahasa, minta maaf saudara sini, bila mana saya salah. Mas
sing nurut nek gak nurut jepitno lawan cewek ireng klambine ijo kemitine yo mas sekolah mongan tiwas girang gak dadi bojo anggur bunuh diri yang sang barongan anak kedaton bermain wayang ambil cerita Susilowati para penonton duduk yang tenang mendengarkan cerita kami mangga golek mangga suluan mangga kuweni matang sendiri kalau baik jangan suruhan kalau senang datang sendiri tandake maju Dik. Kene iya ngombe Monggo, pundutane napa niki bar dhisik lho nggih. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Pundutanipun menapa, Pak? Iki ana tul jaenak iki. Oh, jaenak. Tul jaenak. Ayo tul jaenak. Ati-ati dikondang
jambe cuma selawe kayane gak mesti anakin recel gak nyambut gawe opo gak tilit-tilit cilik-cilik wis pinter berai alise dicukur idepe diganti sing dicontoh bintang film saiki tak sureni kok mrucut tae awe-awe nang ati panas bareng tak baleni kok kramas maneh tuwek-tuwek kok gawe rok mini lambene digincuk popor dikandeli sandalan capit kok dikemiteni Saking
gore lho. Ora kekek. Oh, malah kekek.
njaluk gendeng ae rusak. Kesak iki dari Kesak. Ayo, Bang. Bange. Perkara di kabi wong wedok apa jare engko. Nggih, manggo tambelane lho, Pak. Iya segampang. Tembel druwang kok. Lho, ya terus e. Iki lho Cakria. Cokrio. Cakra negara.